matang muaran dena becik besok mendemo baris prayitno Iwa saranta wonging Dwarawati Astungkara sidam sekaring bawana langgeng kaki Prabu Kresna katon makantar-kantar ana apa abang branang kang dadi pasuryanmu nuwun pangapunten Eyang menapa mboten sisip ing pakarti lepat ing dawuh bab menika dados ribet kados mekaten karana para Pandhawa Kurawa mituhu dumateng dawuh paduka mliginipun Yayi Arjuna ngantos tega mentala dumateng Yayi Nakula menika karana perintah saking paduka Paduka menika Brahmana, paduka menika tiyang sepuh yang kedahipun dipun pundi-pundi. Lan ugi dipun kurmati ning parandene kok malah kados mekaten. Dubriya rasing manah kula wonten bab ingkang ganjil sak lebeting batos. Nyuwun pangapunten. Nembe menika kula ngertos ing atase Pendhita Talkanda sing tansah gegulang marang kautaman ning parandene dadi srana nglincipi carang apa-apa. Hakian pangucap kowe. Ah. Bareng aku cedhak karo panjenengane aku bisa anggreba lan anerka sapa ta piyayi iki. Yen aku nutukake ngladeni karo panjenengane anggene Bandayuda tan wurunga malah kewirangan. Yen ora tak musuhke iki ora bakal rampung. Nedeng ayo ngakono sira Ramandaya pati ana yaksa gung Sangkrama namane wil kathak sini jejaki jroning warih Bathok ulam tanpa tuwuk minajra samudra gugu saben hari sembah pangabekti kula katur sinuwun Watramiji dumateng ingkang abdi kendali sada kalilan cumadung dawuh Anoman wonten dawuh isih kuat mere ingkang keparengaken mungsuhmu ing jedul saka kuburane Anoman lalatan kang dadi netramu semune arep nyepelekke karo Pendhita Kendali Sada karepmu piye sedenge Ratu Ndarawati wae mundur yen dapurmu sepira banggane ayo salin ora salin ora wah wah Kethek putih kempong pira jambul wan ramudar-mudar Anoman biyen aku ora bakal mati mergo kewajibanku jaga kowe kene aku lho Sedewa yen aku lho Sedewa mati Pandhawa golek bela Janaka Mudar Sembadra dadi randha mongko kae titis Widawati minggat gelem mulih kawanana Sembadra yo